Monggo kesore mau le nunggu karo nata dhuwit. Nggih. Ah nggih kula nggih mesake wis. Mboten nom pensiun ya wis. Jenengan dosen. Jenengan niku jenengan dosen. Dosen matematika. Oh, dosen matematika. Mula hitunge memet. Nah gitu Pak. Kudu dimenet. Ampe. Ragawa kur kari 30. Mbah. Percaya ora nek iki dosen? Percaya nek aku. Percaya ta? Heeh, ya nang Sumatera to. Sumatera, dosen Sumatera. Kok aku kaya ora percaya ya? Heeh. Kula? Oh nggih, ngacengi jempol tok. Oh nggih. Mbak sinten ingkang badhe Sri Uning monggo. Nuwun dibawani nggih Pak nggih. Dibawani. Dibawani dhisik langsung. Ayo sapa? Ayo. Sri Uning sapa? Tatin wae Tatin. Men mlumpuk bandane men mlumpuk. Ben sisan. Ben Bali. Penanggo ngambake kretek praga. Go ngambake kretek praga. Semet terus karo sekono. Ha piye? Sesuwe diliwati Tatin yo dayak-dayak. Sik dayak-dayak apane? Kreteke. Liut. Kaya kertek gantung. Kok tak nei kok. Tenang wae. Heeh, tenang wae. Rasa mikir warna-warna. Cul ngono wae. Cul rawel. Dipun bawani Pak. Amplop pongko gangsal. Tembus. 5.000 mawon niku 5.000. Mesaya tembus e. Wis tampani ora apa-apa. Iki tak syukuri. 20 ki sesuk dadi 20 yuta. Amin. Karo ngiris kebon. Nggih. Iris kebon Pak. Ora apa. Ora apa-apa. Wong Sumatera kebone ombo Pak. Bangke Bengkulu. Bengkulu. Dosen Bengkulu. Saking Bengkulu. Saking Bengkulu nggih. Ini wis pensiun. Oh pun pensiun. Pun pensiun. Kula kok 20.000. Sing nampa duit sapa? Aku 20 kok kon bawa. Lah ya sing nampa sapa? Le nampa aku. Ya, Ning kok tak keke kowe sisan. Nggon jembarke Kretek praga. Go jembarke retek. Nggih, leres. Kretek bantar. Retek Bantar. Wis jembar lho, wis 3 lho dalane. Telu tok nggo liwat ijen wis gendhiyek. Sri Uning. Sri Uning. Gitu Pak. Menika Sri Uning mangke Mbak Ayu bajing loncat. Nggih. 250 2 lagu. 20 kur bajinge tok. Ora nesu, ora ana. Tambahi piro kuwi? 10.000. 10.000 ki bajing rande buntut kuwi. Aduh. TKT Puskesmas wis 10.000 wis Sesuk nek kenal meneh nang kono nang ndi? Nang Sumatera. Pak Senole kendalang meneh nang ndi? Sesuk rada tambah. Nggih jenengan nanggap kok. Ya. Wite iki Pak tobat iki. Nggih nek pun tobat mboten napa-napa. Kalau mulai tin. Dinggo bubur ya itu sak soblok. Ayo bangane kowe mulih mau. Malah ora entuk apa-apa. Matur suwun sanget. Sumatera. Amplop ke-6. Ayo bawani Din. Wis yo bawani wis ra eneng-eneng. Dibawani, Mbak. Wis asat iki. Wis mulih kocur iki. Putri kang sulistyeng warni. Oh joget angsal nggih. Nek joget bayar lho Pak. Napa ajeng bopong kula? Oh. Ten iki mawon. Nggih wong ngono wis kelangan akeh kok. Bapak R joget. Ora apa-apa ya ben. Ora apa-apa. Kepuasane piyai iki dhewe-dhewe. Wong aku ki 10 wis puas kok.
Lahir batin. Nanti mumet dah. Nggih pun pensiun. Tur tobat nggih. Nggih. Nggih, ampun gemremeng, Pak. Kira tesih nggih dompete digedhok-gedhok. Mangga. Nanti keju pilinganku. Tekne napa? Aku isih ana kuwi jan Guyu terus. Heeh, aku nek karo wong siji kuwi ora iso ngampet e. Nggih pun dilairke wae mbane lair ning dalan. Zaman nome mbiyen zaman dagelan Mataram ning Jawa Timur jajah. Wah, lucune ora umum kok kuwi. Ha nggih. Celewo nggih Mas. Celewo mlebu pasar gedhe bleng ning Magetan apa ning Kediri ngono. Wong sak pasar celewo. Do foto, do ngantemi. Alah lho kur nyeler dompet kae tok kok. Ayo, undak tenan yakin. Srining mustika tuban. Kaya Kakang Adi. Kaya kembar, yakin. Kaya kembar. Kaya nekula-nekuli. Napa ya, Pak? Oh, ora ngoten. 10.000 nggo nyambung. Monggo Pak, ampun jigrik mawon. Nggih. Joget Pak, nggih. Ampun bal-balan joget mawon. Ayo, Nak. Putra Kanjeng sira lawe tak prangkeng bacana Bebela Wiratmaya Oh jenengan dadi Wiratmaya nggih nggih. Nggih leres nggih. Mbok jajal disuntikke sik. Nek iki disuwuk nek iki. Nek disuntikke ke modern. Tanurung sriuning gugur nggih Pak nggih sriuning. Wiratmaya gugur ora? Wiratmaya gugur ora? Wiratmaya gugur mboten? Mboten. Oh mboten. Ora. Oh pales. Oh disetem. Kok sik menungso disetem. Oh. Lah wong menungso kok pales nek gitar iso pales. Nggih. Oleh nguntir ngantek. Jebret. Ayo nak aja nangis wae. Mboten nangis. Ruwake jenengan iki lho, ha? Kok teles? Ora ya. Oh lho. Ya. Dadi mustikane tuban. Ketoke kuwi tok jak pasangan dagelan malah. Sabar. Ampun ngoyak-oyak. Lemu ra iso mlayu kok. Ya, mangga. Srihane mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati Nararaten Wiratmaya kang wis prasetya
godhong. Oh, midak. Oh, nggih. Nggih. Ampun midak. Ndak mandek. Ndak mandek suarane. Nggih, ampun ngetke sinden rika mawon kok. Nggih. Ha wong wis entek sawerane kok sinden wae. Nggih. Dua lagu. Monggo kesore mau le nunggu karo nata dhuwit. Nggih. Ah nggih kula nggih mesake wis. Mboten nom-nom pensiun wis. Jenengan dosen. Jenengan niku jenengan dosen. Dosen matematika. Oh, dosen matematika. Mula etunge memet. Nggih to, Pak? Kudu dimenet. Angpe. Ragawa kur kari 30. Mbah. Percaya ora nek iki dosen? Percaya nek aku. Percaya to? Heeh, ya ning Sumatera to. Sumatera, dosen Sumatera. Kok aku ora kaya ora percaya ya? Heeh. Kula? Oh nggih, ngacengi jempol tok. Oh nggih. Bapak niku seksine. Wah, pun mboten sah disekseni pun. Nggih. Sesuk nek aku dadi dosen nang Jana Badra tak tambahi ngono. Oh nggih. Oh. Oleh bayar meneh. Nggih. Wis kentekan kok golek seksi. Bayar piro? Sesuk ki nek bapake kuwi dadi dosen nang ngendi, Bu? Sumatera. Jana Oh, Jana Badra. Pun mamatmu Jana Badra. Nggih, niku Pak Siono tambahi nggih. Nek mangke kula diangkat dadi dosen swasta, Pak Sino tak tambahi, ora nung saya. Lah Pak Seno. Lah nggih wong mriki niki ngarep jago dosen kok. Dosen apa? Ayo dosen 80 kuwi mau. Nelung. Mboten apa, Pak. Sing penting seduluran. Nguri-uri budaya sing asli Indonesia. Nggih. Tepuk tangan untuk Pak dosen. Sing wis sudah diakui di UNESCO, Pak. Sing ngendika kuwi wakil Ya ono mik. Gubernur Bengkulu sing ngendika. Mergane Gubernur Bengkulu Agusin di penjara. Oh. Nggih. Wakile kuwi nyambut acara kaya ngene iki. Oh, nggih. Mbah, dadi dosen nek pengen dadi kaya iki. Ora. Lah piye? Mboten joget kok ngene wae. Nggih, Pun. Yo, diteruske iki. Teruske. Mengke le crita mengke. Nggih. Nggih, mengke. Aku ya mumet piye to iki? Apa nek iso mulih sik jukuk meneh gek cerita meneh tuh. Jukuk apa? Duit. Dadak ditutup-tutupi. Nggih, Pak nggih. Pensiun kok. Mboten napa-napa. Wis tukoke uyah ya asin. Katres. Ya, Dek. Katresnane wirat maya. Ing nami araras riyuti. Senadyan makasane. Ranteng leno
Matur nuwun Pak Bengkulu.